Nuwun sewu. Sinuwun Prabu Kresna. Bagong piye? Bareng sampeyan paring pangandikan kaya ngoten niku kok ati kula kaya ora penak. Lho, ora penak perkara apa? Ora kepenak piye? Peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu, paring palilah kula mboyong pusaka 3. Tumbak para welang payung tungganaga, pustaka jamus nyang jimat Klimasada. Nuwun sewu. Lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3. Nuwun sewu. Sampeyan lek ngitung saka ngendi? Hah? Sampeyan lek ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan? Bagong aja ngono, sabar. Sabar apa? Kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama, niat kula sing apik-apik. Ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi. Ya nuwun sewu, ganti kula. Kula arep nganggo sandangan Jawa. Ngene iki nek gentho ora gentho sisan. Sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kabribadene. Wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya. Nek ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke, kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki. Nek pancen arep mbebedho atine Bagong, ayo ora masalah. Aja. Mun sewu lho sinuwun kula ngumpulke panjenengan. Ora apa-apa, Bagong. Ngono niki. Ora sah malang kerik. Ora sah malang kerik. Lha pripun? Wulumu kelek rungkut banget. Kula nggih ngingu tinggi. Ngawur wae. Pripun kula tak takon? Apa Semar iki diniat elek? Nek Semar niku nggadah niat sing elek, niat sing ora prayoga. Bingek-bingek. Biyen Semar niku duwe niat sing elek. Nek napa tau Semar duwe niat sing elek? Semar niku pengen bangun pura Kencana. Pura tegese papan. Kencana niku dumadi saka mutiara. Niku wujudan sing apik, sing becik. Bangun papan sing apik, sing becik teng negara Ngamarta mriki, ngoten. Supaya masyarakate ayem ayem tentrem, rukun, enten apa-apa aja rukun. Ora mung dangdute aja jotosang. Terus sing dintoki apa kula tak takon? Ngoten. Mula tontonan niku ya sing aja nganti ana gugah huru hara. Hah? Iki ya ngapa iki ngrusuhi? Wayangan kok lagi nesu templeki walang. Monggo walang kayu tak emplok kowe. Hah? Dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar arep tumindak elek karo Sinuwun Prabu Darmakusuma lan sapandawane niku ategesan ateges niku ora patek seneng nek tegesan kula seneng. Adan tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar saniki ngene. Nek sampean munekke Semar kaya ngeten niku kula tak bali nang Karang Kadempel. Terus kula tak omong karo Semar, "Mir, aku jane entuk gawe. Ning ana sing ngalang-alangi. Sapa sing ngalang-alangi? Sing ngalang-alangi Prabu Kresna. Kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa. Mula kepengin kenggonan pusaka Ngamarta 3. Kresna kok dadi ucape kaya ngono. Tak luruke ning Darawati. Wani Pak kowe Bapak? Wani ye. Muni wani tak du saiki kowe. Dene sampean ora wani kok ngelele wong sampeyan dhewe ora. Lho, aku ki ora ngelele. Ngelele wae. Ngono ora ngelele. Kowe ngunekke Semar ben kenggonan derajat pangkat kok ora ngelele iki. Dasarmu apa? Aku mung bedhek. Bedhek ning ngarani wonge. Wah, kok sawer kudu sabar. Iki lagi gayeng nek wabeh-wabeh ora. Kowe arep ngejawab wae. Kowe arep ngejawab. Jane ngeten mawon. Berarti sing ngepalangi Ratu Ndarawati. Sing ngepalangi Prabu
Bathara Kresna. Oke, ora masalah. Kula ora wedi karo sampean. Kula ora bakal mundur sejangkah. Ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa. Mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Iso nyuwargake wong tuwa kula. Bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa. Sranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak. Oke. Oke. Saiki karep sampean pripun? Aku wis kentaan kata-kata iki. Kalimatku pun telas. Liyanane mung adu otot tak ladeni adu otot. Adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan. Wis ben luweh modar nang kene ya wis ben. Kemropok tenan pikir aku iki. Nek carane kaya ngene lara atiku. Bapak dunekke kaya ngono. Karepe piye? Ayo wang-wangsulan. Aja meneng wae. Wang-wangsulan ngeten iki Bagong. Metu njaba. Ngoten. Gamun. Kula niki rasa dikon metu njaba wis bendina tatoke njaba. Mungkin dak perkarane berat. Ngoten. Kasat omongi. Ngoten mawon. Sampeyan ngendika pripun-pripun? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Agung mugi ngayomana marang negara Ngamarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawujeng ngandika Kanjeng Koko Prabu Ndrawati rayi para Ngamarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna Niwangsuk menawa dina kana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara. Iya, Yai. Sakalangkung bombong raos sing manehipun ing Naraka Indrawati duti kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta. Asung pambagenipun Yai sampun kula tampi karya bombong raos sing manah. Namung kepareng kula ngaturaken kosok wangsulipun anampiya pudyastawanipun ing Naraka Indrawaka Yai Prabu Ngamarta. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan ndika lenggah Koko Prabu Ndrawati kawula nok-nok nunggih Yai sampun mboten kirang prayogi bisawanipun Rakantha Ndrawati dinten sakmangke menika wonten Praja Ngamarta Yai Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura Kresna kakangku aku ngaturake sembahku katura Kadangipun Kakang Nyai Werkudara. yo Yai yen siadi ngaturake sembah kawan pun Kakang sing gedhe pangapuramu paripaksa pun Kakang ora bisa nampa sembahing Nyai Werkudara aja lara atimu Dimas. sababe apa pancen aku nandang luput apa pancen aku nandang kleru ing atase aku lahir batin ngaturake sembah karo Kresna kakangku rambut tompo Werkudara. iya Sak jagat iki wis padha priksa siadi kuwi bocah ingkang kaul bangga mongko dikeparengake ora basa karo sapa wae ora tata krama marang sapa wae lan kabeh padha priksa yen to mung siji ingkang sinembah kelawan Nyai Werkudara ya kuwi Sang Ruci Bathara ya Sang Dewa Ruci. Lah kok kadingaren temen siadi ngaturake sembah kawan pun Kakang moko sajeking urip siadi ora tau ngaturake sembah kawan sapa wae. Ya to yen nganti mengko pun Kakang nampa sembahing siadi ora ana apa-apa. Lah yen nganti ana apa-apa apa ora jeneng nyilakake karo wong tuwa mula yen siadi ngaturake sembah karo pun Kakang ora tak tampa ya mung pangestuning pun Kakang tampanana. ora sudi Lho. Kok ora sudi sebabe apa?
kowe ora gelem nambani sembah Kadang Taruna monggo nggo ngaturake sembah kanthi tulus lahir batin malah mbok perceka wong tuwa sing ora gelem nambani sembah ing bocah nom pangestune tak ngeh dayanono apa-apa pangestumu ora bakal dayani apa-apa mula pangestumu tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa kowe lah dalah jagat ya Bathara ngono to Dimas yo mula yen kowe ora gelem nampa sembah Werkudara aku ora sudi nampa pangestune Kresna kakangku jagat paisane Bathara wayah turu jagat yo Yai ora ketang rada tida-tida penggalipun kakang sembah Werkudara ndak tampa pangestunipun kakang Tampanana weneh napa kapan-kapan tak jupuhe kusik to ing atase pangestu kok kapan-kapan bakal mbok jupuki karepe si Adi piye pangestu kuwi ora bosok ora bakal mampu nggonmu nampa sembah Werkudara dadak mbok perceka lan atimu tida-tida ora lahir batin mula pangestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa jagat Dewa Bathara Werkudara piranganing Pandhawa 5 cacahe kuwi lamun pun kakang suwanana negara Ngamarta yen ora gathuk lawan Dimas Werkudara penggalipun kakang rumangsaku kaya isih gutang yo Pandhawa 5 iki maknabet ana penggaling Yai Kadang Windrawati ya mung Dimas Harya Werkudara mula Yai yen ora gojek lawan Dimas Werkudara rasaku kok kaya kurang ganep sembah Dimas Werkudara tak tampa pangestunipun kakang Tampanana tak gegem dadekake jimat prayoga nunggu lenggah ning datu ya Praja Ngamarta Werkudara ya kaya ora kepenak Dimas Werkudara Koko Prabu nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu Indrawati Arjuna ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Janaka kula kundhinggo jimat paripin dayana ing kasantosan mugi prayoga anggen jenengan dika lenggah Koko Prabu ya Yai kaya wis ora kurang kepenak pangtanipun kakang Koko Prabu sembah kula kunjuk Koko Prabu sembah kula katur ya kembar ndak tampa ora liwat pangestunipun kakang Tampanana nek kula sedewa iki kula pun dinggo jimat iki kula pun dinggo jimat pripun dayana ing kasantosan Koko Prabu Koko Prabu saestu andamel kagat raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datang pepeboyang menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka bilih rika lenggan manika paduka badhe kepareng rawuh saestu kula dyang raket Arata Manik Obra penyulinang sing jong Banunji kinarya medhok paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati tondo bektinipun Kadang Taruna tumraping Kadang Werda Koko Prabu Yai kula wonten timbalan nuwun sewu persasat tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Indrawati sasampunipun kula midhanget sabda pangandika paduka ing mekaten menika kala wau namung kewala tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau boten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka Indrawaka sabab Yai pangraosipun ing Raka Indrawati pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta tanpa beda kula menika wangsul dhateng negari Indrawati mila mangsa kula menawi wonten wekdal ingkang mirunggan para kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinju dhateng Praja Indrawati kaecana jiga kawan pekewu Durgama Sangga Runggi Indrawati karang kula kados dene Ngamarta jare kekalih menika sampun sebat loro ning atunggal Yai Prabu Darma Kusuma matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene mekaten miyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu wonten ingkang saklajengipun kepareng hamba baronga dhateng ingkang rayi menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu Yai kula wonten timbalan ing adhawuh menapa Yai Prabu ingkang supe menapa kula ingkang sampun laduk yuswa saengga boten ngemuti dhateng lampah niki sampun kepengker liripun kados pundi dene paduka paring dawuh ing mekaten tigang dinten kepengker kula menika nampi nawala wondene sareng kula suraos tulising nawala menika kala wau ngandhap piyambak wonten tapastanipun paduka Yai Prabu bilih
ing Rara Kendrawati rikanggan sak mangke tinimbalan sowan wonten Rasa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Menapa Yayi Supe, Yayi malah samangke gandeng Raka sampun kepareng sowan dhateng negari Ngamarta. Wonten suka lilaning penggalih Ambabarana dhateng Raka Indrawati. Menggah menapa ta wigatosipun dene Paduka Yayi Prabu Ambaya dhateng sowanipun ing Raka Indrawati. Tumunten kula aturi paring dawuh Yayi. Ing Raka Nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Puntadewa. Sewu-sewu kalpatanipun ingkang rayi tadah wadana Koko Prabu. Nganti kula supe dhateng lampan ingkang sampun kelampah. Krana bot repoting kewajiban anggenipun ingkang rayi Mranata mring sagung para kawula negari Ngamarta. Mila saderengipun ingkang raya mbabaraken wigatosipun dene kula wantun hambayongi dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Mugi wonten suka liraning penggalih anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang raya Ngamarta Koko Prabu. Yayi mboten dados menapa. Malah samangke kaselak lan kumacelu manahipun Raka Indrawati. Tumunten kula ngawuningani wonten napa dene Paduka Yayi Prabu Ambaya iki dhateng sowanipun Raka Indrawati. Badhe wonten kewajiban menapa ingkang sinampiraken dhateng Raka Indrawati kepareng kula cumadung dawuh Yayi. Koko Prabu wonten dawuh. Marmanipun dinten sakmangke kula ngawontenaken pasewakan pepanggihan kan para kadang. Estunipun namung badhe kula kanthi ngrembak babakan lampahan ingkang sampun kula lampahi. Wonten pundi malih kula badhe pasrah dhateng lampahan menika kejawi namung Paduka Kanjeng Koko Prabu. Jerem namung Paduka minangka dados surya pepajaring manahipun ingkang rayi Ngamarta. Inggih Yayi, mugi kepareng dawuh. Wonten ing wanci anggara kasih ingkang sampun kepengker ingkang rayi Ngamarta nyumpena wonten ingkang kababar madyaning pasumpenan mboten kanthi kanyono-nyono. Kiai Semar Badranaya rawuh wonten ing negari Ngamarta. Wonten kula piyambak mboten mangertos krana mboten paring pangandikan menapa-menapa. Namung elokipun dumadakan sasampunipun kula nyumurupi dhateng kawontenan ingkang mekaten menika kala wau tumunten kula guragapan saking nindra Koko Prabu menika dayanipun menapa lan menika werdinipun menapa mugi kepareng ambabarana dhateng ingkang rayi Ngamarta Koko Prabu Ndrawati. Wila jagat dewa Bathara jagat pangestu para. Nuwun sewu Yayi. Menawi ingkang Raka Indrawati supados ambabaraken werdining pasumpenan ingkang sampun lampah dening Paduka Yayi Prabu, kula nuwun sewu. Mboten ateges kula menika badhe andhawa dhateng kepareng Paduka. Namung menawi Paduka nyuwun priksa babagan werdining pasumpenan kala wau, sepinten kalapatanipun ing Raka Indrawati menawi ingkang Raka cubruk ing nalar cingkranging budi. Krana kula mboten mangertos menapa to ingkang ginebeng salebeting pasumpenan menika kala wau. Yayi Darmaji Kresna kakangku Werkudara piye? Pandhawa wingi barate kaya dene kreta lancaran sing dadi kusire Kresna kakangku. Monggo Kresna kakangku wis dadi sarta wis ago dadi suwing para kadang Pandhawa. Mulih ana petenging para Pandhawa Kresna sing bakal madhangake yen ana ruweting para Pandhawa. Kresna sing bakal nudhari ruwet ning ora kaya sagedhagan iki ming perkara impen wae lha kok dadi kowe ora bisa merdekake pasumpenane bareng kakangku Werkudara. Piye sing jenengku Jangganing Pandhawa umpama pun ngakang iki wujuding Brahmana pun ngakang kuwi wujudake swijining pujangganing para Pandhawa nanging ganing pun ngakang iki wujudake swijining Nalendra. Pun ngakang ora duwe kewajiban supaya nglejah pasumpenan ingkang sinandhangan dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Apa kurang pinter, apa kurang ana penemu? Upama kepengin nglejah marang pasumpenan ingkang sinandhangan dening Yayi Prabu Darma Kusuma, apa ora luwih becik yen to munggah ana ing pertapan Saptawarga nyuwun supaya Kanjeng Hyang Wiyasa hambabarake apa to werdining pasumpenan. Nanging tumrapun Kakang, pun Kakang ki minangka dadi
pamomonging para Pandhawa dene kewajibanipun Kakang mung ngawat-awati marang tingkah lakuning para Pandhawa ngawat-awati lawan tindake Nyai Prabu Darma Kusuma sakadan dadipun Kakang ora duwe kewajiban glejah kelawan impen ingkang sinandhangan dening Nyai Prabu Darma Kusuma. Tresna Kakangku Werkudara piye? yen mung babagan impen tak kira babagan sing sepele tur tresna Kakangku wis wijining nalindra ingkang limpating budi tresna Kakangku wijining ratu ingkang wasis tur dasare titis Sang Hyang Bathara Wisnu apa ora duwe ilmu ingkang kinarya gambarake pasumpenane barep Kakangku mula padhangna pikire barep Kakangku apa ngertine impen sing sinandhang dening barep Kakangku yen Kresna Kakangku bisa paring dawuh ateges bisa madhangake atine para Pandhawa jarine kowe saguh madhangake atine para Pandhawa yen to nandhang pepeteng kowe saguh ngudari ruwet sing sinandhang dening para Pandhawa monggo penggali Kakang barep Kakangku nedheng peteng krana penggali babagan impen yen nganti Kresna Kakangku ora iso madhangake penggali barep Kakangku tegese dadal kewajibanmu minangka dadi suwing para kadang Pandhawa dadal kewajibanmu minangka dadi kusiring para Pandhawa ora ana gunane Pandhawa semanding karo Kresna Kakangku ora ana paidahe Pandhawa tansah caket karo Kresna Kakangku yen mung babagan impen bae kok ora sida ora iso merdekake Werkudara piye sing jeneng wong ora weruh ki aja mbok peksa sing jeneng wong ora ngerti ki aja dipeksa wong ora ngerti kuwi duwe kewajiban ngulir budi ngasah kadiwasan mikir supaya iso ngerti monggo Kresna Kakangku kuwi titising Sang Hyang Bathara Wisnu menungso sing nyalira dewa wimbing siji ya kuwi Kresna jagat iki sing nganggo jejuluk Sri Bathara ya ming Kresna Kakangku tegese wis diakoni dening jagat yen Kresna Kakangku titising dewa monggo dewa pana ing paningal ngerti sadurunge winarah ngerti lelakon sing bakal kelakon lan ngerti lelakon sing dheweke ora ngawruhi kena ngopo ing perkara impen bae kok ora iso merdekake yen ngono ora tulus ngombe dadi sing Sang Hyang Bathara Wisnu ora tulus lahir batin nggon tansah dadi pamonging para Pandhawa dadi suwing para kadang Pandhawa lan gunane apa ketayalan kowe rawuh ana ing negara Ngamarta bareng ditakoni babagan impen tutur ketawur ora ana gunane apa-apa jagat Dewa Bathara ya wis ya sak gaduking pun Kakang ya Dimas ya gage paring dawuh Yayi nuwun sewu menawi ngroko kadawan supados merdekaken dhateng pasumran menika kala wau nuwun sewu kelampanipun badhe kados pundi kula mboten mangertos nanging ingkang langkung saged kula aturaken namung babagan anggen paduka sampun nglampahi pasumpenan ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan Kakang Semar Badranaya mbok menawi samangke para Pandhawa badhe wonten lampan ingkang magepokan kaliyan Semar Badranaya duka menika awon duka menika sae kula mboten saged mesthekaken jernyatanipun kula menika namung titah sewantah ing kedununganipun wali salah apes lawan mati mula babagan awon lan saenipun mangke sumangganipun badhe metang perkawis menika Yayi Darmaji Prabu ndadosaken kagyat raos sing manah dewe ngantos purna anggen kula nampi pangandika paduka menika kadidene swanipun Panakawan sareng kula tilingaken radi pangling krana busananipun sami murwat menika mboten pangling rak Bagong jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara lah kok ora kaya sabene Bagong genep tata kramamu kowe nganggo busana kejawen mongko komplit kaya mengkono inggih Yayi menika ingkang abdipun Panakawan Bagong Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan nunamit pasang kaliman kabeh tinebena miladune dumawaing tawang towang sinuwun nyun pangapunten saben-saben kula medal sonten awit taun niki kula nembe ngerol pendak-pendak disuwuni Bagong medal sonten mongko kula seneng nek kula dal kenjing
Mengkono Bagong. Mekaten inggih. Kok malang kerik Lali. Nggih. Kowe nganggo busana kejawen komplit. Syukur-syukur Bagong yen to iso yasa. Nyilih. Oh nyewa. Nggih, lah niki ra ketara to. Ikete sesak sinuwun. Niki sirah kula ukuran 94. Kok kuwi sirah apa gentong kowe? Karena nggih gedhe sirah niku cerdas. Iya. Ikete ukuran 26. Dadi mencilik kaya susompret. Mboten napa-napa semua. Niat kula pancen sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Darma Wangsa. Darma Kusuma menika supados sampun ngantos ngisi-ngisini Bagong menika ya duwe tata krama ora Bagong menika kok dianggep wong sing gleleng, wong sing ndao lan sak piturute. Iya Bagong. Sembah bektos kula kunjuk. Iya tak tampa. Bekti aja dibasake bektos. Ngono nggih. Pangestuku Tampanana Kula pundos. ora sak kula pundi ora usah dibasak. Nggih kula pundi enggo jimat paripe dayanana ing kasantosan pugulut. Anu sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tampanana. Ngono nggih Penak nanggonmu lungguh. sampun boten kirang prayogi. Jagat Dewa Bathara. Inggih jagat. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Sinuwun Prabu Ndawarawati wilujeng niring Sambikala Prabu Sri Bathara Kresna. Iya. Bukti kula konjuk Sinuwun. Iya Bagong tak tampa. Pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan panepatu paduka amawahana indah ing gesang kula Sinuwun. Iya Bagong iya. Prayoga nanggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca. Wah, sapa iki? Gus. Sinuhanu Ndara Werkudara ndeng lali aku. Bagong Padhararja sapraptamu. Ngajenipun Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo Bagong. Pangestu Tampanana. Nun inggih. Ya nikatmu sesak sesuk ning kono aku. Oh nggih. Mesti padha karo aku. Ukuran sirahmu. Oh nggih, sampean gedhe dhuwur kaya ngaten. Tirahe mesti gedhe. Bangane gulune. Prayoga nanggonmu lungguh. Sampun boten kirang prayogi, Ndara. Ana kawan Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong. Nggih. Bagong Padhararja. Nggih wilujeng Ndara kembar bekti kula kunjuk. Iya. Pangestuku Tampanana. Iya. Pangestuku Tampanana Bagong. Nggih. Prayogakna. Nggih. Sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Mas Bagong wilujeng. Oh, Marseh. Nggih. Selamat wae aku isih ajeg dadi abdi Ngamarta. Tasih. Syukur. Nomormu ganti kok. Mboten. Kota ora tau mlebu. Wah pripun? Kuwi lho sing nang nggon HP lho. WA. Kuwi nek diwaca wa. Ora tau masuk. Gantos kartu. Yo aku ngabari aku kok ana perlu-perlu apa-apa kan iso sambung antaraning kowe karo aku. Nggih, dipun prayogaken panjenengan Kang Busara Jawa menika dipun sawasake mriki ketok bagus. Ketok langkung ganteng semorot cahyanipun. Nggih cangkeme kekamban. Ah, cipok. Munake kok cangkeme kekamban prayogaken Mas Bagong. Iki aku lagi penting ora usah sambung rembug kowe karo aku ki mengabdi. Nggih. Engko ndadukani Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nggih. Mangke mampir. Suwung po. Nggih. Engko tak perloke dela-dela ya. Nggih. Ana kawan Bagong. Nun.
ana wigati apa-apa ana kawan dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dungkap angka kalih sowan kula menika boten saking pikajengan kula piyambak nanging kula dipun sotaken disotke karo sapa? dikongkoni lho Diutus. Kula niku diutus kalih Bapak Semar. Saderengipun kula ngaturaken wigatos ing pasewakan, Bapak Semar ngaturaken sembah pangabekti katun Ndara Puntadewa. Iya tak tampa bapakmu ngaturke bekti. Matur sembah nuwun. Angka kalih kula ngaturaken bektinipun simbok katur Ndara Puntadewa. Iya Bagong tak tampa. Tiba padha-padha gandeng wong tuamu kuwi piyai sepuh. Mekaten semanten niku Ugi. semanten ugi kula nggih ngaturaken sembahipun Kakang Mas Gareng. Iya tak tampa. Lho nggih. Kalih bojone Gareng nggih ngaturke sembah. Iya tak tampa Bagong. Nggih, Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong tak tampa. Lho nggih. Kalian bojone Petro nggih ngaturke sembah sungkem. Iya Bagong. Kalih bojo kula nggih ngaturke sembah sungkem, kalih RT nggen kula niku nggih ngaturke sembah sungkem klebet Pak Duko. Iya Bagong tak tampa. Kamtipnas Pak Kardiyo ora iki kok sapa-sapa tok aturke iki. Wes sing jeneng wong dititipi niku nek ora diaturke dosa. Kudu diaturke komplit. Lah iki ngono entek-entekke wektu nek aturke kabeh wis pokoke ditampa ngono wae. Oh nggih. Lah iki mekaten sinuwun. Mugi ndadosna ing kawuningan. Iya Bagong eneng apa? Kula niku mboten kanthi kanyono-nyono ditimbali arep bapak. Monggo sing adat saben ditimbali niku siji Gareng loro Petro. Niki Petro kali Gareng mboten kanggo niki sing ditimbali bapak. Blas ora ana Petro, ora ana Gareng, kula ditimbali bapak. Terus kula sowan ngersaning bapak. Agung. Dalem, Pak. Nuwun sewu kula nirake ngendikane bapak nggih. Iya Bagong. Nggih. Mengke ndak dikira kula niku nyatut omongane bapak mengke ndak dosa. Iya Bagong. Sak banjure piye? Ana apa, Pak? Ora ana apa-apa. Kula niki nirake omongane bapak. Oh, lara ngerti kok yo. Wah, wis parah iki. Ngeten. Ana apa, Pak? Ngoten. Ampun semaur. Ora. Ngoten niku. Blegegekku gek sadurita. Bagong. Kowe anakku sing ora tau tak kongkon, dina iki tak kongkon. Dikongkon teng pundi, Pak? Kula matur ngoten Bapak paring pangandikan. Sowana pepundhenmu Pandhawa. Oh nggih. Merga dina iki aku duwe niat, aku duwe kekarepan ya kuwi pengen mbangun Pura Kencana. Bangun Pura Kencana. Nggih. Tegese bapakmu bakal gawe wewangunan sing endah. Ampun salah tampa. Kula niku waune ya ngertine apa? Bapak arep bangun omah. Bapak arep bangun wewangunan sing apik merga jenenge we Pura Kencana. Pura wis ngarani papan, Kencana niku Mas Jamrut Hergeni Mutiara sing ngembane kaya Kencana. Wah, kowe wis bayangke nek omahe bapak niku bakale magrong-magrong. Ha jebolane yo. Jebulane ya ki apa? Jebulno niku bapak ora mbangun papan sing magrong-magrong ning bapak niku ngendikane ngenten iki. Aja salah tampa, Bagong. Aku bangun Pura Kencana kuwi ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka Mas Mutiara Jamrut Hergeni kuwi ora. Pura Kencana ki mung papan sanepa. Pura kuwi papan, Kencana kuwi becik. Sing jeneng lemah sing apik mesti diembake kali anu ukarane nganggo sarwa mas. Siti Mas kuwi lemah sing subur. Mula aku mbangun Pura Kencana kuwi kepengin bangun papan sing apik, sing becik,
adoh saka regejegan adoh saka suker sakit ora ana padha regejegan ora ana padha plirik-plirikan ora ana wong sing padha sikut-sikutan papan kuwi kanggo papan katentreman papan kerukunan lan papan pesrawungan ngaten dadi kabeh mau mung sanepa mekaten inggih iya Bagong sak banjure lah terus wigatos kula suwanten ngene sinuwun Prabu Darmakusuma napa Pak nah ngene piye Bagong kowe tak kongkon suwane Sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi supaya nyuwun ngampil syarat srana supaya apa penjangkaku kuwi bakal kelakon syarat sranane apa jane nggih awrat ning kepripun meneh wong sing kongkon bapak ayo kepeksa kula matur lan sampeyan dalem ingkang Sinuwun Prabu Puntadewa iya ora dadi ngopo Bagong Puntadewa ngrumangsani bisane kaya ngene mergo bapakmu bisane mukti ya mergo bapakmu ngomong Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang monggo Puntadewa sakandang durung tau males kabecikane wong tuamu mula dina iki dadi srana nggonku bakal males kabecikane wong tuamu nadyan durung sak traju lan durung sak bobot kelawan keluwihaning wong tuamu Bagong matur sembah nuwun mara gage matura wigatine apa sarta nyuwun ngampil apa Prabeya mboten duit iya mboten panjenengan mboten prisa nek saniki Semar niku wis kecukupan iya wis cukup menderita iya Bagong nggih niku wis suwe iya iya aku wis ngerti nggih sing dibutuhke niku mboten kok perkara bondo pranata cicis alon-alon Bagong ora sah kesusun nggih karang cangkeme kejembaren ngarepmu niku sok ketekuk-tekuk iya mboten perkara brana picis Prabeya jamrut ergeni menika mboten nanging pusaka Ngamarta ketiga isih tenang durung ana reaksi apa-apa pusaka Ngamarta ketiga inggih menika setunggal tumbak apa ya wah lali aku kuwi mau diweling kok nyatet ya ora tak catet bareng tekan kene tumbak Ngamarta nggih napa asmane sinuwun tumbak Karawelang nah tumbak tempe Karawelang ora nganggo tempe oh iya ding tumbak Karawelang angka kalih payung mutha payung tunggul naga angka 3 inggih menika pustaka Jamil Saipul Jam apa ta pustaka Jamus Kelima Sada saking bungah kula kaya karang wong lalen niku pustaka Jamus Kelima Sada ketiga menika badhe kula suwun kula boyong wonten ing anu Karang Kadempel dados syarat srana bapak ngenipun bangun Pura Kencana Werkudara piye Dimas gandeng pusaka kuwi darbe ing Pandhawa 5 pun ngakang ora bisa nengahi mung Siadi apa dene kadangku 5 cacahe ingkang ndak suwun penemuning Siadi wenehno Semar kuwi gedhe labuh itu meraping Pandhawa pelabuhane Semar ya diteraju karo bobote pusaka 3 mau durung ana apa-apane wenehno tinimbangane ora mbok wenehke nek Bagong nganti bali ning Karang Kadempel mengko Semar duka karo Pandhawa kudu iso mbok gagas mbarep kakangku yen nganti Pandhawa kelangan Semar wah kaya ngopo lakune Pandhawa betul leres niku nah dipikir Semar niku sikil dinggo sirah-sirah dinggo sikil
momong Pandhawa wis cilik-cilik sampean ya do cilik-cilik kula ngetutke nganti sepriki niki sampean wis dadi ratu sampeyan do mukti ngawibawa Nyakrawati Mbak Udenda niku kula ya ora tau njaluk undakan bayar ora tau protes ora tau pripun-pripun bapak ya nrimo wis sampeyan cilik nganti saniki wis dewasa wis sepuh omahe bapak kaya ngono nika blas ra ana sing dandani ya ora tau protes niku lho nrimane bapak iya Bagong menengo dhisik oh nggih Arjuna piye kula nderek kersanipun Kakang Mas Jodipati mbok menawi penggalipun Kakang Mas Jodipati menika leres nah niku ya cocok Bagong dalem menengo dhisik wah cangkemmu iki kaya omong wae ya kula Sedewa kula ndereke mawon Pak Prabu kula ndereke mawon leres kendhanipun Kakang Mas Werkudara maring ngantos Koko Prabu menika awal maringaken pusaka ketiga menika kala wau ajrih kula menawi kagel-kagelan manahipun Kyai Semar tumunten nilar dhateng para Pandhawa lajeng kados pundi polaipun para Pandhawa Bagong wektu dina iki pengin dadi aturing kadang-kadangku kabeh wis sarujuk mula yen to kowe mbutuhake pusaka ngamarta 3 tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada mara boyongan marang Karang Kadempel jeneng ingsun ora bakal awol sarta ora bakal anggrundel Panakawan Bagong Yayi wonten dawuh kula nuwun sewu sampun ngantos kesesa dhateng menapa sampun dipun ngendikaken dening para kadang-kadang kula sedayanipun namung perkawis menika sampun ngantos dipun petang gampil liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten Yayi nuwun sewu lho sepisan Semar menika namung derajatipun Panakawan Semar menika namung nuwun sewu kasaranipun namung batur ingkang sepisan radyaneh petangan kula lah kok ing atase Semar menika namung Panakawan kok duwe niat bakal mbangun pura Kencana menika engko sepisan kula mboten badhe angias kula mboten badhe ngembe tuwin kula mboten badhe angilani dhateng kawontenanipun Kyai Semar namung sedaya ing badhe katindakan menika kapetanga kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun inggih to menawi Semar menika lair batos nyuwun ngambil pusaka ketiga menika lair batos kinarya salat sarana mbangun pura Kencana nanging nuwun sewu pemanggihipun tiyang gesang wonten ing alam padang menika wah gingsir inggih menawi Semar menika kala wau nuwun sewu wonten manah salebetipun penggalipun Kyai Semar yen to wis jeleh dadi wujuding Panakawan tumunten badhe kepengin mindhak pangkatipun tumunten badhe kepengin mindhak derajatipun sarana nyuwun ngambil pusaka ketiga ing pengangkah supados sak mangke saged ngembali dhateng pangaosipun para Pandhawa lan saged mukti ngawibawa Nyakrawati Mbah Udenda tanpa beda kaya dene para Pandhawa mila pusaka menika menawi para Pandhawa maringaken kula nuwun sewu kula ingkang badhe anggondeli menawi Prabu tasih nganggep ing ngraka menika pengayomanipun para Pandhawa kula nuwun sewu lho kula ingkang gondeli pusaka ketiga menika Kyai Prabu nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna Bagong piye barang sampeyan paring pangandikan kaya ngoten niku kok ati kula kaya ora penak lho ora penak perkara apa ora kepenak piye peranganing Pandhawa 5 cancah wis paring pangestu paring palilah kula mboyong pusaka 3 tumbak para welang payung Tungganaga pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada nuwun sewu lah kok dadi sampeyan duwe penemu nek Semar duwe niat sing ala kepengin dadi piyayi sarana kedurungan pusaka 3 nuwun sewu sampeyan lek ngitung saka ngendi sampeyan lek ngitung saka ngendi kula tak takon karo sampeyan Bagong aja ngono sabar sabar apa kula nganggo sandangan apik-apik kaya ngene iku niat kula tata krama niat kula sing apik-apik ora kok kepengin nesu ning gandeng sampeyan wis marai emosi nuwun sewu ganti kula arep nganggo sandangan Jawa ngene iki nek gento ora gento sisan sing jeneng sandangan Jawa niku tulus karo kapribadene wong nganggo sandangan Jawa niku atine ya budaya nek ati
ati kula wis diobak-obak kaya ngene iki sandangan kula seleke kula wis nganggo sandangan Bagong sak asline ngenten iki nek panjenengan mbebedho atine Bagong ayo ora masalah aja nun sewu lho sinuwun kula ngumpulke panjenengan ora apa-apa Bagong ngono nggih ora sah malang kerik ora sah malang kerik lha pripun wulumu kelek rungkut dan kula nggih ngingu tinggi ngawur wae pripun kula tak takon apa Semar iki diniat ta elek nek Semar niku gadah niat sing elek niat sing ora prayoga biyen Semar niku duwe niat sing elek ning apa tau Semar duwe niat sing elek Semar niku pengen bangun pura Kencana pura tegese papan Kencana niku dumadi saka mutiara niku wujudan sing apik sing becik bangun papan sing apik sing becik teng negara Ngamarta mriki ngoten supaya masyarakate ayem ayem tentrem rukun enten apa-apa aja rukun ora mung dangdut aja jotosang terus yang dintoki apa kula tak takon ngoten mula tontonan niku ya sing aja nganti on gugah huru hara iki ya ngapa iki ngrusuhi wayangan kok lagi nesu templeki walang munggo walang kayu tak emplok kowe dadi kowe ora usah macem-macem nek sampean ngarani Semar Artumi ndak karo Sinuhun Prabu Darma Kusuma lan sak Pandhawane niku ategesan ateges niku ora patek seneng nek tegesan kula seneng ada tegese sampean padha karo ngilani dadane Semar sane ngene nek sampean ngunekke Semar kaya ngeten niku kula tak bali nang Karang Kadempel terus kula tak omong karo Semar Mir aku jane entuk gawe ning ana sing ngalang-alangi sapa sing ngalang-alangi sing ngalang-alangi Prabu Kresna kowe dianggep kepengin duwe derajat pangkat kaya wong Pandhawa mula kepengin tenggonan pusaka Ngamarta 3 Kresna kok dadi ucape kaya ngono tak luruke ning Darawati wani wae kowe bapak wani ye muni wani tak du saiki kowe kene sampean ora wani kok ngelele wong sampean ae dhewe ora lho aku ki ora ngelele wae ngono ora ngelele kowe ngunekke Semar ben tenggonan derajat pangkat ora ngelele iki dasarmu apa aku mung bedhek ning ngarani wonge wah kok sabar Kudara sabar iki lagi gayeng nek wae ora kowe arep ngejawab wae kowe arep ngejawab jane ngeten mawon berarti sing ngepalangi Ratu Darawati sing ngepalangi Prabu Sri Bathara Kresna oke ora masalah kula ora wedi karo sampean kula ora bakal mundur sejangkah ngendikaning para kiai nek nganti anak iso mbelani karo bapak niku tegese anak sing junjung karo derajate wong tuwa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa iso nyuwargake wong tuwa kula bapak niku kula punjung ingkung gajah saben dina niku ora bakal iso males kabeciane wong tuwa sranane mek kula kudu iso mbelani karo bapak oke saiki karo sampean pripun aku wis kentekan kata-kata iki kalimatku pun telas liyanane mung adu otot tak ladeni adu otot adu kekuatan tak ladeni adu kekuatan wis ben luweh modar nang kene ya wis ben kemropok tenan pikir aku iki nek carane kaya ngene lara atiku bapak dunekke kaya ngono karepe piye ayo wangsulan aja meneng wae wangsulan ngeten iki Bagong metu njaba ngoten gamun kula niki rasa dikon metu njaba wis bendera tak tokke njaba mungkin dak perkarane berat ngoten kasata
ngomongi. Ngoten mawon. Lamban ngendika pripun-pripun? Rupa wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Setyaki sira menganggo tirtane kesabaran aja ngono Setyaki Dimas sing sabar. Kanjengipun Koko Prabu menika sembahan kula nek Koko Prabu dicecamah dening wong kono-kono kula ora nrimake sing nyamah utamane sapepadaning ratu menika pantes ning derajate ngaceplik menika namung batur ucape kok ndrewili grojokan ngreweteh kaya bedhe sewu napa pategalan nek boten kula sing nandingi ora bakal rampung-rampung. Oke. Pancen tak jarak. Sampeyan ora krasa sing tak unek-unek Kresna, sing tak lirik Sencaki. Padake opo? Setyaki sabar. Kanjengipun Sinipun. Lho, aku ora ngopo-ngopo. Kaya ana sing jawel le. Bagong sabar. Sapa ya? Aku ora. Ndara Janaka. Aku ya ora. Kowe sih, mboten kowe senengane jual jawel. Anggere kurang jual jawel. Niatipun pripun? Kula wis ngerti kok sampeyan mesti mbelani Ratu Gusti sampeyan. Bagong kowe mau nantang muni piye? Waduh lali. Mau saiki tahu roti. Nek mau kon baleni wis ora iso. Yen bar nantang Koko Prabu mungsuhe dudu Koko Prabu. Lho, sapa? Mungsuhe Setyaki. Ayo dijajal Bagong karo Setyaki menang sawa. Kowe iso ngalahke Setyaki. Kena adu arep karo Koko Prabu ning kowe ora iso ngalah Setyaki. Aja takut dosa, bali mung kari jeneng. Mulya. Iki serius iya iki. Iki tenan iya iki. Iki ora guyon lho. Nek tantangane wis kaya ngono kuwi tantangan sing tenanan. Ora masalah. Apa dianggap aku wedi karo sampean? Ngendi papane wong ngasut. Saidan. Gara-gara kudu rampun guyu. Mikir urusan kula niku kudu nggo penonton, dudu nggo pemain. Sampeyan niku pemain. Pemain kok guyu ayo ora apik. Apa kadhe? Tayone arep wani jebul ming. Kon ngasut. Ayo wani ya. Ora wani aku. Metu njaba ah. Oke. Metu njaba kowe. Terima kasih diingatkan. Boleh. Iya, wis rasa kuwatir Sencaki mesti tak tokke njaba. Kowe rasa kuwatir. Ayo, takutke ora bakal wedi karo kowe. Tintrim madaning pasewakan negari Ngamarta. Nalika semanten kaperbawan kamurkaning ki ora Bagong miwah Raden Haryo Setyaki. Dadak sakoling mangke kaya ana kaelaning jagat. Mengker ki ora Bagong mijil saking pagedhongan pusaka nengge tumbak para welang payung tunggul naga pustaka Jamus ki musada tuwuntat tindake ki ora Bagong. Koko Prabu dumados sing daretah menika nggih krana paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila saged mboten saged perkawis menika kedah paduka ingkang anyirep dhateng kamurkanipun Panakawan Bagong nokna ngisaken dawuh Arjuna wonten dawuh. Ayo nderek pun Kakang aja nganti iki dadi perkara ingkang gedhe. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi. Yayi Ragil. Ana apa dene banjur mabukuh ana ngarsaning pun Kakang nggih Koko Prabu mugi andados ing kawuningan. Menapa Koko Prabu mboten sumurup kaelokan ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Napa Sedewa sajak wigati kaelokan sing endi? Dene kowe matur ngersaning barep kakangku. Iya, Kamas. Nuwun sewu. Kula piyambak ugi gumun namung emanipun ingkang sumerep lah kok namung kula piyambak ketitik. Saparipurnanipun lampah menika teka mboten dipun rembak dening Kanjeng Koko Prabu miwah Kakang Mas Jodipati. Kaelokan apa Dimas? Sareng mengkeripun Bagong kula sumerep wonten ing antariksa
wonten cahya 3 cacahipun mongko menika sareng kula taliti jebul cahyanipun pusaka Ngamarta inggih menika tumbak kalawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus nyang jimat 5 sada nyata pusaka menika cariyosipun benjang dumados duk nalika semanten dumados saking para nalendra ingkang digdaya mila panggraitanipun nemprabeda kados dene titah swantah mbok menawi sami ngleresaken menapa dados penjanganipun Lurah Semar ketitik pusaka nalika semanten kumleyang piyambak tutuntat lampahipun ki Lurah Bagong Koko Prabu Werkudara nggih nedyan pusaka katelune mau wujuding payung sartane tumbak apa dene Nawala ingkang drancang putih nanging bener ngendikaning Sedewa ingkang duk nalika pusaka mau pancen kedadian saka nalendra ingkang dibya Surasekti mula ora aneh yen to panggraitane tan prabeda kaya titah swantah Sedewa matur yen to pusaka telu mau banjur ngetutke marang lakuning Bagong wah yen ngono pancen bener niate Semar ora kesasapan tumindak sing ora prayoga banjur becike piye Dimas dina samengko mbarep kakangku ora usah melu perkara Ngamarta terus pun kakang kudu piye tak derake cedhak ning Karang Kadempel Mas Tuti apa kang dadi kesaning Lurah Semar Badranaya Rai ingkang rayi pun ragil matur kula jumurung dhateng kersanipun Kakang Mas Dipati Koko Prabu mengkono yayi inggih ya to yen pancen kaya mengkono nekula Sedewa sira ingkang ndak dawuh supaya mranata marang negara Ngamarta aja nganti geger awit pangamuking Bagong apa dene kadangku Dimas Haryo Setyaki kabeh sirepen mangsa Baranggon kira budidaya ana misaken dawuh Werkudara nggih tata-tata budal marang Kadempel ya ayo tak dhereke bareng kakangku Sedewa babar pisan budana kang padha sibo jenenge Sumarsa kundur ngedaton kawula mung misaken dawuh Parmadal wasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Sedewa